Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Mugi rahayu kang samiya minangke nuwun kula nuwun. Para sepuh aji sepuh, para pepundhen ingkang satuhu inapekten. Para pangamban praja, mangalaning praja satriyaning nagari, panjenenganipun Topo perangkat desa, Topo RT, Topo RW Sabrayat wonten dukuh Manggisan Desa Jonggol Sari ingkang pantes sinudarsana. Linanggung sagung para pamiyarsa kesenian budaya Agung Samiwana Putri ingkang bagya mulya saluhu inurmatan. Ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala saking pemaring wujud rahmat nikmat kawulicengan satemahan jalani panjenengan lan kula saged kempal manunggal anti minangge rahayu wilujeng boten pinangge rubida bebaya satunggal menapa. Sholawat sarta salam tansah kagem dhateng junjungan kita sedaya inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang kula lan panjenengan sedaya indu-indu syafaatipun ewit alam donya dumugi ing zat dinten pungkasan samangke. Sagung para pamirsa kesenian budaya dene kula sesuwit salira saking pangarsa tama paguyuban seni tari Mekar Sari Budaya ingkang disesepuhi dening Bapak Suyono ngaturaken gong panuwun dening lepar asuling ngaturaken